Sumberjo Sari, Bapak Kulo, alhamdulillah. Bakto haji, bakto umroh, nggih petise nggih enggal. Pak Mondo lho padake kok. Sese napa, Pak? Tase nggih niki enten jan. Tase nggih pun astori yen. Lamun rino kumudu enggal. Wangi yen awan kutu daya-daya wengi kalisi ancroning kalapu ambabar tiasas moro pomoka kilinduran ka lane ngaturu sing nyaron belangkone enggal lho Pak Dalang niku popo Demang klungsur. Alhamdulillah. Enggal sulis tiya ing warna mamajang ayos wekang sepi Pak Yuyun. Monggo dipun berkahi langgam. Aku ngenteni sliramu lho ya, Nok. Tak antu-antu yen wengi kudu awan, yen awan kudu wengi. Monggo tak dereke bintang mahkota campursari. Bapak
cahayu paribasan awan tak gawe wengi, wengi tak gawe awan tansah nunggu tekamu yono. Saestu mas. Paribasan yen mangan ora doyan, keporo kudu nyanding sliramu yo cahayu. Seng tak anti-anti sak dene ati. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni hembun turpe banyu dan dimutan sasupi menroneng kalapu. Pangapunten menika Bapak Ibu pisan rawuh saking pundi Bapak? Oh nggih Mas. Mas Gereng dawuh napa mboten mirengke wau. Dek wau niku panjenengan matur kula nembe mimi kok. Berarti mboten pirsa Bapak Ibu pisan menika rawuh saking pundi? Oh nggih. Wingking saking Sumber Timur Mas Gereng. Sumber Timur nderek Desa Sumberjosari. Nah kula saking Ceker. Oh Ceker. Alhamdulillah. Nah Pak Lurah Sumberjosari pun paham kula kok Pak. Kula kadang nggih sowan nyuwun stempel. Mboten nyuwun amplop Mas. Dadi nyuwun udut biasane nika. Niki menawi nggih. Sabar, sabar. Tak jaluk jo sidro janji doh wong ayu siru maning ati apa sira tapi ati rimna wengi aku tansah hangat. Pertanyaan kangge Pak Dalang jane ning nggih mengke nak menti wayahe tasih longgar ngenten pertanyaan. Nggih kasumanggaaken. Iso dijawab ra iso. Nah, Pak Dalang saged jawab. Kula mboten ujar. Niki kula ajeng nembaskan jenengan es sirup. Ning nak saged jawab. Wo, ayo. Kledang kledang kae teko pranyata jan kendine tetep cintro kelangan melok pisang saumpama
bintang lipur sawetesanipun bintang mahkota campursari sampun katurak 6 0 1 6 0 1 kompak kocong aduh wong ayu bos bawa sek bos timbang jenengan udut dadi piyai sepuh menika kurangi rokok nggih biasane nak garing nang Karang Rayung ya buwa bowo peh apa pucane ngati dik jumeneng ketek kok ora pantes ayo ngadek lenggah kok ketoke piye ngono lah dipirsani bapak ibu lho. Nggih. Lha manuk kok, Mas. Aja manuk. Lha piye? Manuk. Oh iya manuk, nggih. Kaya ngene wong nandang asmara apa tamu aku dasan sistem operatore kancane gareng. Napa nggih, Mas? Oh, jian. Asalamualaikum. Ning suwira ngejob jancuk. Keprok ya, Mas. Apa tamong aku dewe. Kentosan Mbak Yuyun. Dadi nak samudayane gentenan ki rada enteng kok. Enggak tenan. Hooh. Duh, temu jawataku. Welas sono. Jane sriramu takon sowan Bapak Haji Mondo jane nok ning to ya panglipur iki pedaling lho pedaling. Janji mangke mawon Mas. Tak umpama nonah kodho tanpa prau sasat sara den pepatri nyidam sari as moro langgame teater ke cahayu bintang mahkota campur sari Kaling ono hemuke ala
Mbak Yuyun. Katakan dangmu iki lulusan kabeh. Lulusan apa? Oh, ingkang asta kibot setunggal niku Abah Ipin. Abah Ipin. Lulusan MTS. MTS. Sing asta kendang nggih lulusan Solo komplit, Dik. Heeh. Iki ya Demang Klungsur iki ya blangkone iki merah ada, hitam ada. Anyar Mas. Wah, lah kae sing asta dram karo ketipu. Oh, kuwi ya. Menipun Kidungkeng. Okay. Nah, niki yo tebih rawuhe lho, no. Saka Sulur Sari kono. Sulur lah ya ta. Kang, ya. Ayo nak dilanjutke. Nalika paribasan sliramu kuwi apa Mas? Wong wadon sing tak kepingini dadi sigaraning atiku ya no. Alah tenan ora. Mula piye Mas? Tas itu kowe iki ayo. Piyuh piyuh. Sumboko keparang paring sasmito. Oh, mekata. Nggih. Mbok pilih saking sawetawis menggah to mapak ing adicara badhe ka lampah. Niki tasih sekedhik, Pak. Oh, nggih. Niki nek mboten rampung mengke malah mengke kacau. Leres, leres. Mengke anyangan-anyangan. Setugel. Mengke pitike mati. Nggih, kaya ya mau. Nalika Ah.
Pirungkan medal sawetahipun kula aturaken kepundhen kula bapa pangandhali wara nuwun-nuwun kawula nuwun. Yeah.
bahasaku yang suci.
wonten Mbak Ayu Yuyun Mahendra, Mbak Eni Sanjaya, Zahra Aulia, Wiwit Lorenza, Yanti Sonia. Bergoyang lagi bintang mahkota, bergoyang lagi Bandung, bergoyang lagi bintang mahkota, bergoyang lagi. Anggonmu jumeneng sowan ngabiyantara yana awan iki mapan wis manipun pepundhenmu bapa ngadmin seleb akhiripun Mbayangkari Putri Kinasih yana daya-daya donga pangestu akhiripun ambyar wonten berben agung Mbak Nganten Mas Nganten estu pikantuk kanugrahan pun saka Gusti Allah, kaluargane pun ayem tentrem. Amin.
rezeki ingkang berkah lan melimpah. Ayo ayo nak ayo Rene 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 Rene. Ngono ayo ngono. Anjas moro ari mami sing angkon sapa iya ki Asmarandana dadi ndudah-ndudah lagu sing rada kependem ya ana. Saiki iki lagu-lagu kuwi kalah mangku purel kok ya. Ayo nak aja salam-salam sithik. Anje sadherenge dalemaken lajeng sing assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas sauri to Mas, Mas. Jute ndomblong ana wong lu salam kok meneng ae lho. Selan Bapak Matmin Ibu Narmi nok wonten Ladan Gedat Desa Mangin. Bayangkari pengantin kalih alhamdulillah acaranipun sampun paripurna. Iki gari suka parisuka. Senajan to ana panyuwunan tembang-tembang dangdut. Kira sakit tangsak kleman ngaturke sing alus ya nok. Iki pasrahke njenengan pelok barang pelok 6 slindro. Apa ya Mas penake ya? Penake bubuk kaya omonganmu. Nggih, kula manut lah. Pelok 6 kena. Pelok 6 nyuwun grambyanganipun. Atiku lega ya Mas ya. Lega. Iya ya. Atiku rumangsa lega niku to. Walah alah. Iki ya wedhale wis rada sore ya ana. Langsung mawon ya Mas. Langsung kemawon atiku lega, sak rambahan alus, sak rambahan cokek sragen. Oke. Pak Susilo sampun rawuh lenggah, panen brambang sak miliar setengah. Ngopol nggih, Pak? Wah, biasanya nyanyi wonten kawin kontrak. Oh, kawin kontrak. Nyanyi Pak Susilo. Wah, kok ya monggo diajeng wonten atiku rumangsa lega. Eh bukan rebab ya? Nggih no kaya. Rebab e ben kanggo. Nem cirula cinemat more ro ro. Esmu bos. Yo wis. Gak apa-apa. Jarak iki ya, jarak ya. Mas Per. Atiku rumangsa lega, tilik lega, jatuh netra, langkah besar setia. Bakso purun, sate purun, ini mertandai kanca-kanca sehat kabeh. Sehat.
Tanduk, tanduk. Nembe gerah kaya masmu sing ngedram iki wingi lara step. Oh, ana Mas. Apel mboten moh, jeruk mboten moh. Moh. Hah, ngono kaya. Kok kirek lah malah to, Mas. Saiki wis kepeto. Ada Mas Mun sopir. Anjir. Dan sudah dapat 2 rit untuk usung-usung bako. Anjir. Sik Mun bayarmu kok tenang Sik Mun. Halus halus ya. Halo. Itu bos kita siang hari ini. Okay. Bintang Mahkota Campursari. Anjir. Masuk Dik. Saiki wis kepeto. Yuk koncon ning endi sik gembira Mbak Yanti ning merah-merah panyune segoro Aklia anu Mbak Prau layan ing dina Minggu e pariwisata Yeah.
becik bali wae dene sesuk-esuk kumandhang rambut kamu sowan ingkang sepisan Cak Ayu Kang Mas wong Jawa teko kudu kula nuwun wong Jawa teko kudu uluk salam monggo aturaken lujeng sonten nggih Kang Mas sonten Cak Ayu garing gareng garong ya Mas gareng oh gareng nggih Kagem sedaya tamu undangan ugi ngaturaken sugeng pinarak kanthi sekeca. Alhamdulillah, mapan wesanipun pepundhen Mbah Mengko Gati. Sinten iki, Mas? Pak Min Slep. Pak Min Slep. Ibu Narmi seneng-seneng bayang kari penganten loro ya, Nok. Terus dongake Mbak nganten Mas nganten omah-omahe ayem tentrem. Rezeki ingkang berkah lan melimpah. Ora usah dawa-dawa, Mas. Iye. Aja pegatan ngono wae. Enggak wong larang pegatan. Iki ngaturke sing gayeng wae sing gayeng kunjuk para rawuh sedanipun langlang bapak-bapak saking jajaran polsek kalih jajaran sampun kepareng pinarak nggih alhamdulillah tenan yo nek ngaturke apa sih ngaturke sragenan nggih mawon Kang Mas apa wonten kangening ati kangening ati leres kangening ati berjuang tuh kudu iku kudu iku iki patine sing balung sing dembung iki biasane kan nitre intilana titilana ya. Wonten kangen ning kangen ning ati semoga sarengan bintang mahkota nyampur sari. Spesial agem tamu undangan yang wonten ngajeng sugeng midhangetaken nggih. Ning wonten Santi Vision ya Mas ya. Leres. Bintang mahkota ada sound system Santi Production. Yo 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 kita lidul kita lidul so ha oh ya seni itu solo buat sinden-sinden. Siap. Kalau garing kan le mineral, ada manis-manisnya. Yes. Bagus,
bisa sumanding ana ing sisihmu bintang mahkota. Sponsori minuman Rimas ini ada es Marimas rasa jeruk. Iya, terima kasih. Mas. Baru pesan. Oh, baru pesan. Terima kasih dari Bayu Agam Indonesia. Bacot ke, Mas? Masuk, Mbak Yapi. Sak niki. Oh, no. Saka ngarep lho. Saka ngarep? Iya. Ngarep mburi. Ngarep. Ngarep. Nak mburi kibol. Aja semelang wong bagus. Resnaku iki. Sumi sumi panten ayu sing angkon sapa sing angkon sapa urung ana jalukan sing wong ayu gantilane ngatiku piye piye aku manut sliramu yen ganti lali janji janjimu tapi sapa dadi guru awak ayu sinawang tambah ayu yen kelingan aku ra bisa turu yen nganti lali janji janjimu cintaku. Segeng siang Mbak Wiwit. Selamat siang. Lama tidak bersua, lama tidak berjumpa. Iya. Kabarnya gimana kabarnya? Alhamdulillah. Sehat? Tidak, Mas. Kenapa tidak sehat? Saya ODGJ sekarang. ODGJ? Orang? Rada gangguan jiwa sidik loh, Mas. Berarti kayak teman saya. Siapa? Namanya inisialnya Z. Z, iya, lima huruf. Dia lagi UDGS. Zahra. Iya. Orang dalam gangguan suara lagi serak. Oh gitu. UDGS.
Wah kok iya. Ayo, kok pinter toh mas. Iya, orang dalam gangguan suara. Selamat siang juga. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terspesial buat mempelai berdua yang sudah berbahagia. Ya, diucapkan Mbak Pipi Mardianti juga Mas Indra Saputra. Semoga bahagia selalu tentunya. Amin ya Allah. Jadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Berbahagia. Cepat dapat momongan yang soleh dan soleha punya seperti keluarga yang ayam tuntun kayak kita berdua. Iya gitu ya Mas ya. Ya. Hentikan malam yang dingin dapat bicara. Deng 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 deng. Ini gini Mbak Pipi. Iya. Ada Mas kita yang mau ke panggung nyanyi. Siapa? Itu belum ada namanya, requestnya ada gala-gala. Oh iya. Nanti sawerannya saya tanggung Mas Gareng ya. Oh gitu. Untuk iya. Masku yang punya lagu di mana tadi ya? Gala-gala versi Gilga emang ngonong toh Mas? Ada. Oh Gilga saiki lagune ya gala-gala. Lah ya emang harus mengikuti alurnya. Oh gitu. Untuk mau Mas, dipenuhi sekarang monggo silakan. Gimana Mas? Monggo saya persilakan. Ya sini. Monggo Mas. Rokoknya di bawah aja. Kalau bawa istri-istrinya boleh dibawa. Yes. Nah. Varian ada untuk mikrofon, satu lagi buat duetnya masnya dipersiapkan. Oh sudah ada mas ya, terima kasih. Oke bro, yes. Oke bro. Bintang Mahkota. Varian ada, audio. Something production. Terima kasih Mas Kere. Sama-sama. Kini ku telah kembali padamu kasih. Setelah lama kau tinggal pergi. Lama sudah ku menanti, menanti memadu kasih. Rasanya rindu di hati. Oh tiada terkira rindu segala galanya. Oh tiada terkira rindu segala galanya. Oh tiada terkira rindu segala galanya. Terkira rindu segala galanya. Bintang Mahkota. Aye. Hai. Terima kasih. Matur suwun. Durung Mas. Ono iki barang to. 1500. Itu sebagai pelengkapnya Mbak Mimi. Oh iya. Laris. Bumbu. Yo, Bos. Rindu gayamu ketika bercanda. Tawa lepas renyah ceria. Ketika bermanja meluluhkan segenap jiwa. Aku rindu bagai badan kau membeku ketika ku meradu. Aku rindu bagai badan kau mengasih ketika ku bersedih. Kini ku telah kembali padamu kasih. Setelah lama kau tinggal pergi. Lama sudah ku menanti,
pasti penuh rasa rindu di hati. Hanya terkira itu segala-galanya. Hanya terkira itu segala-galanya. Hanya terkira itu segala-galanya. Audio Bintang Mahkota Ahoy. Cucu la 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 la. Ahoy. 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 Ketika bermanja meluluhkan segenap jiwa. Aku rindu bagai mana kau membuku ketika ku merasa. Aku rindu bagai mana kau mengasihi ketika ku bersedih. Kini ku telah kembali, kembali padamu kasih. Setelah lama kau tinggal pergi, lama sudah ku menanti. Oh. Segala-galanya. Oh, jangan terkira itu segala-galanya. Terima kasih, matur suwun. Gala-gala sudah, apalagi Lestari. Oh, oke, yes. Dari ditunggu. Masnya dipersilahkan, juga dipersiapkan Mbak Wiwit Lorenza. Hiduplah Indonesia Raya. Bukan itu ya mas. Itu lagu apa sih? Lestari. Dasar bulan batari, wong apa kau satior makso nolo, sasat apiore kartiko, katio bus. Rosa tres
semokan sejati mangkio lestari angin dengan tembang suci nyanyi semi sajroning sepi cahyamu amat dangin saratri katia kembang nyati stoknya panjang ya. Ini saya berikan dulu saudaraku, habis ibu kardus nanti tak panggil lagi ya. Mas Mun, ohoy. Bintang Mahkota Tempur Sari Wayo-Wayo Indonesia. Hey.
Jalan-jalan ke kota Solo nanti bisa mampir ke Taman Juruk, kebun binatang ya. Pak Susi lo mboten duit kalau Ibu Kadus, Pak Susi lo medun ngami lho. Yen aku kangen, kangen karo seliramu. Terus pripun Mas Gary? Tak sawang-sawang fotomu neng HP-ku. Emang punya? Belum punya sementara. Jadi kalau punya foto kan biar buat bahan. Yen aku kangen, kangen karo seliramu. Apa elus-elus? Aku apa mas? Panci kita ngomik barang kota-kota kosong gak apa. Mik mau idilek yang ngisor. Omongnya pales kok senggak. Apa tamu neng HP-ku? Mas tak habis kan? Apa? Apa kowe rakasa? Dapatin sabel dina. Bakal ilang fotomu ning HP-ku. Memang sudah punya fotonya Gareng. Golek sik, Mas. Bintang Mahkota. Apa kowe rasa dapetin saben dina. Wow. Ra bakal ilang. Halah. Jenengmu ning atiku. Bersama Bu Kadus, Bintang Mahkota, Campursari Indonesia. Bapak Ibu, para besar, kita.
dihapus dulu. Kasep mas, malah sudah dihapus. Sore disambung sampai malam iya. Ya. Udah capek mas, dari tadi pagi loh mas. Oh iya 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 ya. Terima kasih ibu. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah. La haula wa la quwata illa. Saking Pak Sinten niki mas Gari. Bapak Soekarno. Bapak Soekarno monggo. Ngersake nembang monggo. Mriki minggah. Hello lalu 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 hai roro jonggrang panten kowe ayo tenang ora mokal yen gareng nandang Bandung
piye Bandung? Nak njaluk tukang tresno, nak njaluk bebono ki mbok yo sing kira-kira gareng iso nyembadani. Lah piye to iku lak ya wis gampang to Bandung. Njaluk tukang tresno kok sampeyan njaluk bayi sewu. Kok bayi to? Bayi sewu. Kok bayi candi. Candi sewu. Pak Karno mriku kula kok bayi sewu. Gampang iku Mas. Ora oh, sang. Ya lah aku gawe piye? Lah ya sampeyan kudu sewu dadi. Terima kasih, Mbak. Nggih. Sampun ya Mas dari monggo. Pak Karno tambah nopo Pak Karno? 66 jiji. Wah, no. Mbak Yuyun. Wonten Sriwuning Mustika Tuban. 66 jiji. Sinebut pah lawan putri Tlungdek. Sriwuning Mustika Tuban putra Kanjeng Surabaya. Surabaya putra Kanjeng Surabaya lawe tok prangageng pojone koro. Mas Jadi kameramen dari Sun TV Sun, jangan lupa untuk like, share, komen, satu lagi jangan lupa ngejob Sun TV Sun ya. Apa artinya nge-share kalau tidak ngejob ya? Lebih baik ngejob dulu ya. Tangtung tangtung tan murung sriwuning bebela wiratmaya. Tung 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 tan murung sriwuning kukut pulang Mbak ya, nanti saya jam 4 aja ya. Dati kusuma haneng sampak bongso ya ya sumi sumi pancen ayu gambang desa asli Purwodadi. Sumi sumi pancen ayu alani sumpah aku tresno sirapu. Langtak menika Ibu Sumi dalam kurung Ibu David. Halo Ibu David. Tidak kenal. Oh, tidak kenal. Ibu Sumi. Ibu Sumi. Nanti mampir Bu Sumi. Mampir ya Bu Sumi. Alah. Lah Bu Tita Mas, Rian ta Mas? Kagak anjuran-anjuran. Oh, anjuran-anjuran. Kenal Mas David campur sari to? Jange dereng mriki nemendem kok. Oh, mendem. Patang Sriwu ning Cak Ayune. Anjir. Sri. Saran. Sriwuning Mustika Tuban apa tresno sabaya malang raden niat moyo kawos prasetyo anandur berhenti. Yeah.
Ilailo
tresnamu do sayangku. Klasik dulu satu lagu Mbak Adi. Sama-sama buat Mas Yadi ya. Oke, dari nggih. Silakan potong rambut juga. Aja juga mau potong di sana. Sayang. Ya, sayang. Seharusnya aku selalu di sisi. Maria Nada Musikal Audio. Oh,
engkau selalu di sisi ku sayang, dalam suka dan dalam duka. Aku mohon. Kenapa? Gak mau, kamutnya sukun selalu. Menghantui dalam hidupku.
ternyata lagu single buat-buat enak loh ya. Masa sih? Iya, iya, iya. Oh, hai. Terima kasih Mbak Cantik. Sudah Mas Hari. Sore semakin larut. Bapak, kabibaldo wonten iling-iling katampen momong. Mbak menika warung badhe beksa monggo nderekaken tukang santen sugeng hamirsani bintang mahkota campur sari. Mas, mas. Oh, don't move.
pijet angin tati opo cakang pasis pinter moco pinter nulis malik malik genis genis aja san saya suwe san saya sore. Sore. Iki ngaturke setunggal lagu melih. Nggih. Bakdon iki sampun sonten anglajahan gending sak lajengipun mengke. Tak kira tare rampung lho. Ya ora ngono ya. Iki diwalik grempyang. Diwalik grempyang. Mau tayub saiki seragenan. Seragenan. Neng batinku nalika lasti rembu ninggi alaku apa lastiramu rakrosa aku kutu sambat karo sopo Terima kasih.
jelali pawolingku ku kemanangan mas janji-janjiku aku kan setia satu tak akan diganti saelingku sama mas cekel terima kasih matur nuwun. Wow, iya, iya. Wah, iya. Kamu lupa bawa obat tadi. Iya. Kenapa? Tidak apa-apa. Gara-gara kamu belum mimik manis ya. Saya punya angin bintang mahkota.
Terima kasih Allah Masnya itu loh, masnya itu loh ya. Marai gemes aku kok dedek di ngono-ngono. Idoni piye? Penjelo idoni piye kok ya? Ambilin aku dong, Mas. Idoni piye? Tengi aku dong, Mas, ngono ya. Saya temanin. Nah, mau sendiri? Sendiri apa ditemenan? Lah, ditemenin. Oh, digolek lilik saya. Kalau nama kota spesial semuanya juga.
Makasih ya, Bos. Salam diterima ya, Mas. Sudah diterima, Mas. Iya. Nggih. Thank you.
Zahra. Halo Mas. Ada perjumpaan pasti ada perpisahan, ada siang pasti ada malam, ada Mas MC pasti ada Mbak penyanyi ya. Ini satu lagu terpilih yang punya Ojo Diperoi, kalajengaken wonten pamit mulai. Yeah.
kanthi wasanam dalah alhamdulillah irabbil alamin suratira jaya ningrat kanthi wasan akhir salam wabil taufik walidaya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.